Asmanyo sami balak binalaganta bagus wildan utawi iyanuan hambalang katal prik josonipun orang ayu priyatin wong dete orang ayu priyatin hambalang katal prik kampeyanipun bagus iyanuan Pargunane balak binalaganta kausikal orang ayu priyatin hanaturaken pangabekti minangka wujuding pangabekti garwa utawi tiyang estri pring ngadi ing salate Gusti Anwar abal katan ingkang winasat gondang tutur minangka jejering tiyang kakung ingkang tebak tansah kari pitutur mring estrinipun dene ruang ayu priyatin abal katan ingkang winasat gondang kasih minangka jejering tiyang estri ingkang tebak tresna lan asih pring kakungipun paripurnaning abal katan kalah ngaturaken pangabekti Doyo-doyo orang ayu priyatin ajengku wong dene wong bagus Yanwar Khairul Wildan hamrut sanyel margiponan antigo sak selahipun doktor kecoto hamrut sanyel tumuli nampak impodo tinampak impodo pecah biaksan umacara jihad yo windaatiho pinama kegambaran diwirangan dan kekalikus agane tekad ingkang ageng bangun wisma pandang mandiri pribadi kanthi anambil wujudipun firma ingkang mustaru kaliyan sekar tuwarna tumuli ora ayu priyatin abiji samparanipun ingkang rokok garwa Ratu Podo Ratu yo arani banyu Podo yo samparan Awiji samparanipun bagus Yanwar Khairul Wildan ingkang ancam sedaya sukerta saged sirta paripurnaning awiji samparanipun ingkang raka garwa kausingal asmanipun orang ayu priyatin kacandhak bagus Yanwar Khairul Wildan tumulikan junjung menika ingkang winasan upacara junjung derajat kawuriyan Agus Yanwar Khairul Wildan Us anjunjung derajatipun orang ayu priyatin menika pratandha tiyang kagum dalam tiyang estri menika sami derajatipun wonten karsanipun Gusti Kang Maha Kawasa sebeneng jajar sumanggi kawuriyan bilangan kekalipun jumeneng jajar sumanggi sarwi singoban sindur ingkang awerna rekta dalah seta tumuli ingkang rama nggih bapa tasirip terus hanya mengkocotipun sindur hanya mengkocotipun sindur tumuli bapa tasirip anuntut tindak yo pinanganten kekalih yo asesanti ing ngarsa sutrana kawuriyan bapa tasirip anuntut tindak yo pinanganten kekalih kanthi kelon-alon pun dene ingkang ibu tansah tukuri handayani tindak kelon-alon dene bapa tasirip lumaksana mengkumi tendari kakatun wingi suda bil kesami dobrem kata tedah kebanging pangatos-atos bangun minul tau berat iwak panatan usman citung yang kang tiruju kau singal boko masirin kemang lenggah bagi hamba petimbang putra putri pinasih
Bagus Yanuar Khairul Ilhan Puskapanku dening Bapak Tasiri wonten sisih tengen pun dening Roro Ayu Priyatin kapanku wonten sisih kayipun upacara prajudya bobot timbang minangka wujud tiyang semua kali boten badhe pancinggih pansiladan. Bismillahirrahmanirrahim. Biar ingsun kandel pengantin wiji sakwiji kakandel niku pertiwi kepada ibu Hawa kakang Hawa Adia yang sedulur kumapak kalima mancan sedaya kawasan ibu si kang toho kawasa sing ditandur sukma sing tandur sukma mugi dadi putra putri kang saleh kang saleh dadi kaluwarga kang sakinah mawaddah lan warahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang ada kekali dimuli kalenggahaken wonten ing Gampar Pinasri palenggahanira upacara karep ya kuwi suda minangka tanggel jawab ingkang pungkasan tiyang sempurna kalih nenggih kanthi dandhawaken putra putri Pinasri. Leleng kawiyang ingkang sasongko punganya Sanjay Pro Kakung yang berikan Pak Yoboyo, Ausingal, Popo.